Rondo Kempling. Ya. Biasanya nyanyi dhewe. Tanya. Hei, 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 hei. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Akati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur Mas Kancil gelem ngonconi. Kabutan ben wong legan golek momongan aniki blonjo napa Bayu badhe pindah ampun lemas sampeyan ampun kudimo kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pae prawan rondo nduk kanggoku ora pati pete ning samar ramas tuku gelang apa anting-anting jok sumelang yo ben rada siji kempling no kempling perawan kempling Gondaro campur sari yes tenang ayo Mas Kancil sampai nyawer gini tak tekoi ndak pundi ndak ayu badhe tindak pundi lekati ngaren tindak wae ora numpak taksi numpak buruk adewe apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngonconi yo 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 payo Pak Kancil yo payo kowe eto ben wong legan golek momongan niki blonjo napa Bayu badhe pindah awan-awan tuku gitar ning pasar poreng prawan rondo kanggoku ora pati penting yo ning samar ramas tuku gelang apa anting-anting jo sumelang yo ben rada siji iya wah jan tenan
Gondo Arum luar biasa. Jangan dendam,